Rahimakumullah. Pada dua kesempatan yang lalu telah saya sampaikan tentang jenjang keimanan seseorang, yakni mulai dari seorang muslim, kemudian tataran mukmin, muhsin, mukhlis, dan yang tertinggi adalah sebagai muttaqin, orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada malam hari ini yang akan saya sampaikan adalah bagaimana supaya peribadatan kita ketika kita tunaikan syariatnya Allah Ta'ala, kita tunaikan perintah-perintah Allah Ta'ala, ini benar-benar sesuai dengan apa yang Allah kehendaki, atau supaya tercapai tujuan di dalam peribadatan kita. Sedangkan kita sesungguhnya tidak ada tugas lain kecuali hanya untuk mengabdi atau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngendikanipun Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk beribadah atau menyembah atau mengabdi kepadaku. Maka bagaimana supaya pengabdian kita, peribadatan kita kepada Allah Ta'ala itu benar-benar sampai atau tercapai tujuan di dalam kita beribadah. Yang pertama adalah harus ada roja. Ini kemarin mungkin sudah sedikit saya singgung. Ada tiga hal tersebut akan saya sampaikan secara berurutan, walaupun ketiganya ini harus bersama-sama, sama besar, kemudian di dalam melakukannya juga bersama-sama. Ketiganya tersebut adalah yang pertama roja, adalah ketika kita beribadah, melakukan peribadatan, menunaikan perintah Allah Ta'ala, ada satu harapan dan keyakinan bahwa ibadah kita diterima oleh Allah Ta'ala dan kita mendapatkan balasannya. Jadi ketika kita melakukan peribadatan, beribadah, menunaikan syariatnya Allah Ta'ala, seperti hanya sholat, zakat, puasa, dan sebagainya, harus disertai sebuah harapan dan keyakinan bahwa ibadah kita diterima dan mendapatkan balasan atas apa yang telah kita kerjakan. Ini akan menjadi penyemangat kita di dalam melakukan ibadah, karena kita akan mendapatkan balasan atas apa yang telah kita kerjakan. Seperti halnya kita diiming-imingi dengan surganya Allah Ta'ala. Kita berkeyakinan bahwa surga itu benar-benar ada dan itu adalah hak kita dan kita akan pasti mendapatkannya. Tidak hanya sekedar sebuah iming-iming, melainkan kita harus yakin betul bahwa surga itu ada dan kita akan menempatinya. Tetapi kebanyakan dari kita ketika diiming-imingi surga, katanya sih juga pingin, tapi pinginnya ora patek tenanan. Mengapa pinginnya ora patek tenanan? Nyatanya jamaah Masjid Al-Jannah sini alhamdulillah sudah ada kemajuan, katanya Pak Bagio. Sudah ada kemajuan yang tadinya sampai sana sekarang semakin maju, semakin mendekati imam. Alhamdulillah. Jadi jamaah sansaya maju, padahal diiming-imingi swarga. Ngomongnya ya pengen, tapi pengennya ra tenanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini iming-iming swarga, ndang do mangkat ora? Ketok alah kok ngerti-ngerti adzan to yo. Beda banget ketika kemarin dapat undangan BST. Untuk undangan BST jam 2, jam 12.30 ning parkiran SD Mojosongo 1 kono wis kebak. Mergo napa? Mergo napa kok mereka begitu antusias untuk datang menghadiri undangan mendapatkan BST? Karena yakin uang 600.000 itu akan didapat. didapatkan. Ini sudah di tangan begitu. Mulane oleh mangkat yo tenanan, ojo nganti keri, ojo nganti dhewekne ora entuk nggon parkir, ojo nganti tekan kono nggone tutup. Mulane cepet-cepet oleh mangkat. Padahal diiming-imingi swarga ora patek pengen ini. Yang harus menjadi keyakinan kita adalah surga itu ada dan kita pasti mendapatkannya. Dan apa ya, ben semangat oleh mangkat. Tetapi ini juga, ini tidak boleh lebih besar daripada yang kedua, yakni khauf. Khauf adalah kita khawatir ibadah kita tidak diterima oleh Allah Ta'ala. Mengapa yang pertama roja ini tidak boleh lebih besar daripada khauf? Ketika ini lebih besar mendominasi di dalam kita beribadah, kita yakin ibadah kita diterima oleh Allah Ta'ala, kita yakin kita akan menempati surga, yang nanti kita akan jadi orang yang biasanya sum'ah, ujub, bangga diri, merasa dirinya lebih suci, merasa dirinya lebih mulia, merasa dirinya lebih berhak mendapatkan surga karena telah banyak beribadah. Kemudian akan lebih mudah dia menyepelekan orang lain. Nganggep wong nek ora tau mangkat ning masjid iku kok mesti genah nerakane. Padahal kita tidak tahu ketika kita masih hidup potensi untuk berubah itu masih ada. Nggih, sing sakniki niki isih senengane ora mangkat ning masjid, tapi ora ngerti. Sesuk bane tobat, oleh ibadah ngungkuli awake dhewe iso. Mulane awake dhewe niki ora aja genting-genting karo wong sing gawene main ngoten. Wong sing gawene main niku nek gelem ibadah, tobat, oh, awake dhewe kalah. Tenan. Dikiran sewengi ning masjid ngene iki. Wah, ora jiglok-jiglok tangane. Ora ngantuk, mergo pun ku. Lah nggih, mulane aja dipaido ngoten niku. Wah, dikiran sewengi sila ning masjid ngono iku, itikaf ngono kuwi ya ora gringgi ngono. Mergo kulino ceki. Tapi sakniki alhamdulillah wis ora rezeki. Mulane ngoten niku aja dipaido ngono lho. Ndek ben tau tak critake, nggen kula niku enek. Tukang main niku gawene malah nyangoni tukang azan. Esuk-esuk tukang azan ketemu karo sing tukang main niku mau, "Mas, mau bengi kok ora mau, isuk ora adzan ning ndi?" "Anu, Pak De, kula kerinan kok." "Nyoh 100.000. Sesuk aja kerinan yo." "Lho, De, kok jenengan malah nyangoni kula? Wong tak bagio takmir masjid men mboten tau nyangoni kula ngono kuwi." "Lah piye, gara-gara kowe ora adzan aku mulih kawatan seneni bojoku." Lho lah, kan tinggal mengalihkan niat to, sing maune duwite entek dienggo main, sakniki entek dienggo sedekah. Mulane niki aja dipaido nek nek sing kaya ngoten niku. Bagaimana kita merangkul mereka dengan hikmah, dengan bijaksana, dengan mauidhoh hasanah, supaya apa? Supaya kita bersama-sama nantinya ning swarga niku aja dinggoni dhewe. Swarga niku ora asyik nek ora bareng karo kancane. Ngopo nek swarga dhewe anak tengak, tengok, tengak, tengok ora nek kancane. Ora penak blas to. Mulane kabeh kancane, kabeh dulure dijak mlebu swarga, aja didugangi. Akhire apa sithik ngono, wah, neraka kowe. Oh, bid'ah kowe. Oh, sesat kowe. Lah ngeten iki apa malah mari wong ngapok-ngapoki. Niki mboten ndang melu marang awake dhewe. Ini yang pertama, yakin bahwa ibadah kita diterima oleh Allah Ta'ala dan kita mendapatkan balasannya. Tetapi ini tidak boleh lebih besar daripada yang kedua, yakni khauf. Khawatir ibadah kita tidak diterima oleh Allah Ta'ala. Mengapa? Karena memang Allah tidak membutuhkan apapun dari hambanya. Allah menika Maha Sugih. Allah menika Maha Kaya, Allah itu maha segalanya. Allah tidak membutuhkan apapun dari hambanya. Maka ketika ibadah kita tidak diterima oleh Allah Ta'ala, itu haknya Allah. Sak kersane Gusti Allah. Mulane awake dhewe tenanan. Dan disertai rasa takut dateng siksanipun Allah wonten neraka. Jadi awake dhewe niki diwedeni-wedeni neraka ngono ya ora patek wedi. Ya ngomongnya ngono ya ngomongnya ya wedi sih. Tapi nyatane isih sembrono ngoten lho. Kalah karo cah cilik-cilik niku. Cah cilik-cilik niku diwenehi napa, dijupukke setik, terus pucuke diwenehi gombal, terus cemplunge nggon solar utawa bensin, terus disumet. Bocah cilik niki wong kon nyekel geni sing murut ning nggon setik iki mau, sing disumet iki mau, ora gelem. Sampai nopo? Yakin gini ki panas. Ora apa-apa cekel sida ndak mau. Engko tak paringi preman, ndak mau. Karena apa? Yakin geni ki panas. Mulane mau coba-coba. Kalau mau awake dhewe diweden-wedeni neraka ya ora patek wedi. Alah, nang neraka malah penak kok, cedhak karo sinden mbahmu kuwi. Rumangsane cedhak karo apa, nak sinden arep mlebu neraka. Rumangsane kok cenak malah penak cedhak karo sinden. Umpama oh, terus arep ngopo coba? Rumangsane kok nantang neraka. Ini jangan sampai. Tetapi khauf ini pun juga tidak boleh lebih besar daripada yang pertama. Roja tadi. Mengapa? Ketika kita hanya khawatir, khawatir saja ibadah kita tidak diterima oleh Allah Ta'ala, jadi malas kita beribadah. Lah, ngopo aku ibadah? Wong aku ibadah yo urung karuan ditompo. Ya wis, padha-padha ora ditampa, aku ora ibadah sisan. Entek-entekane kaya ngono kuwi. Mulane tidak boleh lebih besar. Ini harus bareng antara roja dan khauf. Tetapi keduanya ini tidak boleh lebih besar daripada yang ketiga, yakni mahabbah. Rasa cinta. Mengapa? Ketika hanya ada roja dan khauf, kita akan terjadi kekeringan spiritual. Kita akan hampa oleh ibadah, ora ngrasake lazzatul iman. Nikmatnya beriman kepada Allah Ta'ala. Makanya harus disertai dengan mahabbah, rasa cinta. Ketika sudah ada rasa cinta, iki kok wis ora hitung-hitungan meneh karo Gusti Allah. Wis ora ngarep-arep swarga, ora wedi neraka. Mergo napa? Mung tresna dhateng Gusti Allah. Tetapi ini juga tidak boleh mendominasi. Jangan hanya mahabbah saja. Mengapa? Ketika mahabbah saja, rasa cinta saja, tidak ada roja, tidak ada khauf, nanti bisa jadi kita kurang ajar dateng Gusti Allah. Kita jadi tidak punya adab kepada Allah. Mengapa tidak punya adab? Wis rumangsa cedhak karo Gusti Allah. Wis rumangsa manunggaling kawula Gusti, Gusti Allah wis manjing ning nggon awakku. Terus dheweke ora nindakake syariat. Mergo napa? Rumangsa wis cedhak karo Gusti Allah. Ini yang tidak boleh. Jangan disamakan kita ketika kita dengan saudara atau tetangga kita. Biasanya awake dhewe kan karo kanca, karo sedulur, nek urung patek raket, urung patek cedhak ngono kuwi, pertama lak yo nganggo tata krama. Salam sik, "Assalamualaikum," nganti pintu ora dijawab ya wis, terus balik toh. Engko mau wis langsung "Waalaikumsalam," mesti ora langsung mlebu nek lawange urung dibuka. Bareng dibukake lawange, wis dibukake lawange wae ya urung mlebu kok nek urung dimanggake. Sebelum kita dipersilakan masuk. Monggo pinarak, monggo mlebet. Jenengan wae mlebu. Bareng pun mlebu urung dipinarake ya jenengan ora terus lungguh. Iki tata kramane, monggo pinarak lagi lungguh. Ning kene ra cepai aku wae. Oh, mboten lah, bagi mboten, Allah, mboten, iki mung tak kei contoh tok. Tak kei contoh, tak kei contoh. Niki umpamane wis dicepake wedang ning kono. Urung dimanggake karo sing di omah, monggo dipun unjuk. Ya ora diunjuk to. Niki tata kramane ngono kuwi. Iku tak aku contoh, mboten kok terus digoleke tenan. Wis dimanggake, monggo dipun unjuk lagi diombe. Ngombe wae nganggo tata krama sithik-sithik, ora glek-glek-glek kaya wong ngelak kae. Niki nek nganggo tata, niki nek ora nganggo tata krama mergo karo kanca. Karo Gusti Allah ora iso kaya ngono kuwi. Bareng karo napa ning nggon tanggane, ning gone kancane sing wis kenal banget ngono kuwi. Ora ulu salam, ketoke lawange ora kuncinan, langsung mlebu bledeng. Langsung ning mburi nyang kulkas, jupuk. Oh, wah, glek glek glek. Rumangsa kenal awake dhewe ora iso nyang Gusti Allah kaya ngoten niku. Tetep nganggo adab, tetep kudu nganggo tata krama, yakni dengan menunaikan syariatnya Allah Subhanahu wa Taala. Ini jadi ketiganya harus sama besar antara roja, khauf dan mahabbah. Niki rasa tresna wonten, kita berharap betul dan kita yakin ibadah kita diterima oleh Allah Taala dan kita khawatir gek ora ditampa, niki bareng manggone padha. Maka hati seorang mukmin itu akan senantiasa hidup. Iki mau Gojek yo. Nih tenan, alhamdulillah. Alhamdulillah, mengharap tak contoh. Betul. Jadi begini, ada tiga hal ini harus bareng. Hati seorang mukmin itu akan senantiasa hidup. Jadi manggonke telung perkara iki mau bareng, antara ngarep-arep, kuwatir karo rasa tresno niki bareng. Ora dipisah, ora ana sing luwih gede di antara keduanya, di antara ketiganya. Ini. Jadi mudah-mudahan kita bisa membersamakan ketiganya di dalam menunaikan ibadah dan akan tersampaikan atau akan sampai tujuan kita melakukan peribadatan kepada Allah Subhanahu wa taala.